tak akan ku minum lagi walau setetes. Oh, apa tuh, Pak? Awan-awan netas. Masa barang kan dulu. Breset. Jenengan ki. Utuh kuwi iki bapak iki pangarani sing wong dodolan miras nang desa Kebun Kosong. Bapak harus segera bertanduk. Bertindak. Tanduk sungu ono. Bapak turun pon ditanduk. Bapak mesti sungu. Ya wis, tak makasih. Alah, dibujuk kok stres. Salim dulu. Hati ya, Pak. Oke. Pak, gimana dong ganti? Gampang. Alah. Ini terus. Won. Ya apa? Sore ning kene. Ya sawae rasa ngeplak-ngeplak sikil. Kuwi enggak sedu sikil. Kayak ngopo kowe? Tumbas. Tumbas opo? Lah kowe bakulan nopo tumbas sawo biasa. Omonganmu kok Opo? anak turu kok. Ya ono. Biasa sing mendem wis Mabuk. Ya mabuk lah. Kowe kandhani aja mabuk-mabukan, mlebu neraka. Sayang duwite, mending ditabung. Kok ditabung neraka swarga urusane sing kuwasa. Awakmu ki ora panitia neraka swarga. Ditabung nggo apa duwite kok ditabung? Wis ngumpul akeh kaya aku iki lho modal usaha. Usaha apa? Jualan miras. Lah bakule dian kene tuku wis enggak lah pokoknya. Lah kowe ora wedi kok ngandani aku padha-padha mlebu neraka ora di neraka kowe. Oh iya ya. Besok kowe mlebu neraka aku ya. Ya wis dhewe seduluran wae tekan neraka. Lah ngono Dek. Tapi sok nek nang neraka pengen mabuk golek aku. Kena wis saiki sing penting aku kudu. Dadi, pengen golek apa saiki? Ya sing ngono lah, murah-murah amer apa sakonone tapi duitku akeh banget iki, kok akeh kudune iki kok. Amer ora murah, Pak. Amer anggur merah. Nek murah berarti amur. Lah edan bakul malah mubeng-mubeng ndang lah sakonone ciu-ciu apa kono. Ono. Tapi kowe nek mabuk kok tembak-tembakan sih. Lah kok malah tembak-tembakan piye ya mabuk lah dia separuh ya kuwi. Lah kowe ciu-ciu. Lah apa terusan kan ciu-ciu. Ciu-ciu. Kaya tentara wae. Ciu-ciu tembak-tembakan ciu sing kae sing jos wae nak diombe. Mabuk pokoke. Gelem. Ya. Jangan mau sama-sama tadi. Yo, Saya ketemu murah. 50.000. Yo, Ini. yo sabar nak Masa ono lah. polisi. Polisi bolone nyong kabeh. Yo, susuk 50. Pas lah. Lu kok pas gemblong kowe? Lah ini 50.000. Saya ketemu ciu, kowe mau nyelok apa? Ciu-ciu. Hitung saya ketemu ciu. Ciu-ciu. Lah ciu tok 50. Nah, Ciu-ciu 100. bener. Sing edan kowe Pak, aku sih Jadi janji pas kan? Ciu-ciu 100 loro. Tulisannya piro? loro. Bener. Aku sing salah iki berarti. Pas lagi. Sekolah meneh iki. Pas ya. Ya wis lah, pas lah. Duitku jakeh kok. Oke. Ikhlas yo halal. Yo haram lah ciu jari Mbah Yai haram. Oh iya. Matur nuwun. Nak nek njaluk meneh. Bener jangan ngutang kan. Biasa wae nak utang nek pas ra duwe. Oh, sana balik kita salah apa Pak Lurah ngomong merene aku mau kabur. Oh iya, heeh. Hati-hati yo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bensinnya kebalik. Wah, iya. Nah, bener morning. Pripun, Pak? Doro lurah, Pak. Oh, nggih Pak Ndoro. Ranggu Pak. Durung ini. Nika dawuh Ndoro jenengan mriki badhe napa? Tadi gini. Saya baik-baik kesini. Mau ngomongin jenengan. Apa, Pak? Nah, tadi jenengan itu sudah meresahkan warga.
nggak jualan agama lho Pak, meresahkan warga. Ya bener jenengan ora dodolan agama, tapi jenengan dodolan miras. Kok ngerti sih Pak? Dah, bisa wong banyak warga sing melapor nang omah nek jenengan dodolan miras. Kan warga kebun kosong dadine udah minum-minum. Lah awakmu dodolan miras ngomong apa sih? Ya mau mangan lah Pak, jualan miras kang apa? Kowe kan anuke duit haram ora halal. Oh iya Pak, berarti miras kan minuman keras. Besok aku jualan makanan keras bae ya Pak? Wah, angel ngomong karo awakmu emang. Wis, saiki ini Ah, iya Pak. melu aku Melu di nek kantor. kantor apa Pak? Kantor pos. Maju to apa? Di rumah Tri Pak, ngomongnya Lah di kantor apa? pos. Aduh. Kabari wong tuaku. Ngabari wong tua lewat WA, ora lewat kantor pos. Emang saiki kantor pos iso lihat BA Pak? Wah, angel. Wis, melu aku ning kantor polisi. Oh kantor polisi. Heeh. Duit tali ora tali. Aduh ya Pak. Wah, anjir sih. Tapi balik lho. Wah, iya mesti. Janji. Oh, janji. Aja aku sih. Ora. Nah, Pak. Bagaimana apa tuh Pak? wis meneng wae. Tanganmu ndi? Ini. Nah, kencang we. Loh kok aku dikit Pak? Wah. Terlalu meresahkan melu aku. Swangel. Wes, rasa ditarik-tarik ora bakal putus. Tapi pernah Pak, dia aku putus. Lah kok bisa? Orang tuanya nggak setuju. Walah, malah curhat. Emangnya aku sama Dedeh. Wes, ayo. Mama Dede, mama apa Dede Pak? Iya, Dedeh. Baik lah. Sabar tuh Pak. Wes, namburi. Nggak usah loh. Mau, Pak? Sumpah, Ah, tempat darah. wes. Tapi ini aku nenggurin apa Pak? Wah, iya. Kowe Kok nek aku lompat piye? wah, bener juga, we. Pinter, we. Mending dilepas daripada aku lompat. Ah, iya. Jangan rasido nangkep aku piye? Wah, kungku nek kowe lepas aku ora iso di alam-alam warga aku. Bener, Pak. Wah, Mending dicopot, Pak. Saya copot. Nah, tuan Pak, jangan dan Lora paling pinter gitu. Wah, ngel. Nah, wes, Weh, nyopot dhewe ya iso. wes. Ayo. Mangkat Pak. Ayo. Aku ning ngarep ki. Heeh. Para kuatir ra tekan kantor polisi lho. Kok tak sasar kene Gunung Tugel jenengan. Wah, iya ya. Oh iya kan? Lah kowe kok malah bingung aku sih. Ya enggak, milih aku ning ngarep pemburi. Salah kabeh ning anu. Mending numpak ojek wae. Wis. Sit, tak pikir. Numpak ojek wae. Lah numpak ojek nggontok kene iki ngendi ono ojek. Oh, numpak. Ah, ora ono. Jenengan ning ngarep tukang ojek nyekeli aku ning mburi aman, aku ora bakal kabur lho. Oh iya. Cek. Entar ojek iki. Oh, numpak. No ojek. Cek. Cek. Sendika dawuh Ndara Lurah. Aku kenal aku terkenal ya. Wah, sa Indonesia Raya sapa sing mboten kenal karo Ndara Lurah? Dawuh Ndara Lurah. Ono kan Pak ojek. Wah, iya. Kaya ra settingan. Wah, iya bener. Iki Pak ngojek, maring polsek. Wis, ayo. Dalamnya kuat ya Pak. Oh, kuali. Ayo, Ngene. Pak. Orang ngono. Oh, iya. Salah. Kaya kenal lho Mas. Kaya kita ketemu. Biasa, Mas. Apa dah? Pemain figuran. Ah. Apa-apa wae melu. Mantap, Sing yang penting sesuk dijak meneh kan ngono. Aku yang pertama lho Mas. Oh iya. Ayo. Ini Pak. Ning Ning tengah. Jenengan ngarep tapi iki ben nyekeli aku. Nek aku ketangkep jenengan masuk berita. Wah. Nangkep penjahat. Aku malah salah terus kenal. Wis, dengan tengah. Yo, ayo buri Mas. Oh iya. Salah. Wes ayo cepet mangkat. Jenengan ngarep. Ayo Ndoro. Ayo Ndoro. Arep ngelapor ke aku ora? Oh iya. Ayo cepet. Waduh. Cepet aja mangkat. Nek aku kabur ki. Tak cekeli. Ya ampun Pak. Iya wis. Pak ngebut Pak. Aku masuk penjara berapa? Masuk. Seneng aku Pak. Iya biar Pak. Iki Pak. Meh laporan. Aku lagi lapor Pak. Mosok niki Pak motor nganggo helm boceng telu ya Pak. Nang ngarep nang helm, Pak. Lurah lho Pak. Pak Lurah. Pak Lurah ngaku nih Lurah. Piye to, Pak? Berarti laporan, Pak. Iki
jualan miras ning Desa Kebon Kosong. Itu lho Pak Lurah masuk. Ora jelas Pak Lurah. Masa ora ngelem lho Pak. Sing Pak sing ora sing Ora duwe sih. Ngarep tanggung jawab Pak. tanggung jawab lah, jangan mentang-mentang lurah lho Pak. Saya itu Bapak Soekarno. Bayar sih ojek, ongkos ojek. Ojek bayar lho. Wah, sing ngundang ojek sapa Pak? Yo aku Mam. Berarti sing bayar sapa? Nah, ojek ini bayar Pak Lurah. Mentang-mentang pejabat menang-menangan dhewe lho Pak. Kurang. Wong loro ya loro. Matur suwun Ndoro Lurah. Iki gue Kula pamit nggih Ndoro Lurah. Apa meneh lho Pak? Jare kan dolar anu to. Kan ono bukti lho Pak. Tak pesake. Timbang aku melu-melu mending aku minggat. Yo ngono yo, tenan yo. Kandani rasa lapor-lapor akhirnya ditangkap bareng kan. Lapor-lapor. Salah kabeh kok. Sampean wis ngerti saiki nang ngene ruang ini mulu iki. Ora. Yo. Yo ngertos Pak Lurah, Pak Polisi. Pak. Nggih Pak. Niki tetep pedagang jiu. Nggih, tak sodong ngeyel Pak Lurah. Pak Lurah itu salah, Mas Bondo salah. Nggih, Pak. Ben monggo Pak Kani sing matur dipun sani Pak Kani. Nggih, ngeten. Pak Lurah kita Bondo. Sakniki sing sampun nggih sampun. Sakniki jenengan Bondo pedagang miras mangke tak serahke teng unit respek. Cocok. Nggih. Cocok itu cocok. Kita sekedar Pak Lurah nanti Pedagang miras. nggih. Pak Lurah nggih tak serahke teng pihak lalu lintas. Iya, ditiwase yo. Iya. Salah. Wes ora lagi salah kabeh. Pak Lurah, ngeten. Sakniki jenengan pelanggaran jenengan mangke tak tilang. Mawon. Terus Mas niki karena pengangaran miras tak masuk ke penjara. Boten. Kami dari unit Bimas Polsek Kotarjo mengimbau kepada seluruh masyarakat untuk tidak konsumsi dan menjual miras serta mentaati peraturan lalu lintas untuk keselamatan kita bersama. Yes, yes, yes.